Iki yang ngenal-ngenalke musisi iki tukang orjene sing ning kono iki jenenge Mas Kapuk Krido Manggolo. Ha, iki jenenge Kapuk Krido Manggolo. Ngopo kok jenenge Kapuk? Mergo saking entenge to. Timbangane dadine saking entenge. Lah iki tukang bas iki jenenge Bas Limbuk. Lah ngopo kok jenenge Limbuk? Mergone rupane ya kok limbuk. Nah iki Mas Agung. Mas Agung Priambodo. Iki mergone apa sembodo, wonge ya bagus, lemu ning ya kuwi duda. Lah iki sing jenenge Mas Agung. Lah iki meneh iki cangike. Iki cangike sekara opening sejane Mas Galih. Ya alhamdulillah iki saiki dadi tukang kondang. Kendang sing kondang kaloka duwite akeh. Amin. Plumbuk tak dongake muga-muga entuk bojo sing ayu sing gemati. Jangan pernah kau tersakiti kaya kakangmu Agung ya. Tukang drame tak dongake muga-muga kowe iso nyimpeni duit nggo asuk tukon ya Le. Wis sing jenenge Mas Noel. Alhamdulillah iki dongake kabeh. Muga-muga sing dodol awet saka dhuwur tekan ngisor kono tak dongake kabeh dagangane laris. Aja lali sedakoe nek wis laris ya Le. Ye, wong bakul. Nah, tak dongake laris. Muga-muga entek kabeh dagangane duwite kumpul. Nek wis ngumpul aja lali sedakoe. Yes, kanca-kanca iki matur suwun sedulur-sedulur kabeh ingkang sampun rawuh mirsani pagelaran Laras Turangga Jati. Yo, ana apa, Nduk? Bayangan sih, wong suwe menuru metu. Kayane urung ana kabar metu. Kok, Nduk? Biasane iki nek do dandan iki dong klelet kok. Iya. Mergane apa to, Nduk? Awake dhewe iki sowan ana ing ngarsane Bapak Trima sekeluarga. Iki ya mergo saking bot-botane awake dhewe iki wong seni ditanggap nadyan to awake dhewe ora bayaran ning ya sing penting iki awake dhewe iki tetep los kok, Nduk. Iya, sing bayaran sapa? Penyanyine. Ado-ado kok iya mesake nek ora dibayar. Sapa meneh? Kuwi tukang kendang. Tukang orjen. Kapuk sithik. Apa ya ngono? Ya mergane wong seni iki nek dibayar iki ya ngajeni. Ning umpama ora dibayar wong seniman jiwa seni iki mesti kudu ana, Nduk. Ibarate sambatan we mangkat. Iya ya. Iki ndongake karo adik Galih Priambodo. Ya, Nduk. Dongake muga-muga Dik Galih dadi putra ingkang soleh mituhu dhateng tiyang sepah kekalih. Iya, Yung. Iki sing dodol ya rame. Nadyan to penonton iki ya mung 3.000 ning ya sing dodol alhamdulillah iso ditukoni wong 4.000. Liyane sapa? Tuyul. Hati-hati. Aku ingin kehilangan duitku neng kono. Jan daduk kok. Iya Yung, mula sing hati-hati. Pokoke ngati-ati, Nduk. Jaman saiki iki jaman wis ora genah sembarang serba medeni. Nek ora ngati-ati ya wis bakal mluncat ana ing kali. Ibarate ya ngono. Iki nunggu kanca-kanca kok suwe dandan alis iki entuk separo kok, Nduk. Gendinge apa iki, Nduk? Nulodolan iki ku sinom sik. Laras ya, Nduk. Iya. Mergone ngapa, Nduk, dadak sinom barang ora ning sindene? Ya mergo ngenteni bolo-bolo. Tuman. Ya piye kabeh mau kahanan kok, Nduk. Sing sabar ya, Mbah. Lek Rumini tetep goyang. Ya.
Terus Nduk, iki Mas Agung Priambodo iki ya utahdarah wong seni ya player ya tukang kendang ya calon dalang Nduk. Dalang apa Nduk? Dalang kerusuhan rumah tangga. Ya lanjutke iki lucu dhewe wong urung ana reoke. Ayo ora apal buka YouTube. Wong agung ngeksi swara suling mantan swalati MC bareng jak foto karo penyanyi Nduk. Oh, kok kabur pancen rupaku elek. Iya. Iki mergane apa? Pose nek foto ya. Iki aku tak make upan dulu ya. Iya yuk. Iki penontone Nadianto wong Banyudana ya ora apa-apa. Ibarate nanggap campur sari karo nanggap reyok. Lek trimo jan bati tenan. Iki sedulurku lanang saka adoh kono Mas Tole Klempong ki ya angger weruh-weruh Mas Tole, weruh-weruh Mas Rian, weruh-weruh kok PSG. PSG iki singkatane apa to, Nduk? Persatuan Senjata Zaman. Opo kuwi? Persatuan Senjata Zaman ki apa? Jamane saiki senjatane ora kudu pedang kok, Nduk. Ora kudu bedil ning HP iki wis kena golek duit. Oh ya ngono. Terus ke Mas Agung. Kepati apa suci Diajeng Sindi. Apa Nduk? Apa Kang Mas? Iya. Mergo tresnaku marang sliramu ra iso tak gambarake. Nadyanto kowe munggah kerakalan kono dalane elek ning mbok lakoni mergo apa? Mergo saking gedhemu kowe le mburu duit. Nek ora duit ora mungkin teko kene. Iya. Terus apa Nduk? Di nafsu topo sumandang suarane kali mulon apa setiane kelakon tanda apa jan gayeng Nadyanto sindene urung teko gek tekan gumbungan mau ra sida kan kene mergo weruh eneng sapi bladat terus bali meneh apa ya ngono nak Mbak Sindino kendel iya Dewi tekan kene iya Nduk iki ya wis alhamdulillah wis rame. Terus Nadyanto sing nonton ki wong 3.000 dikurangi 2.500 wis alhamdulillah. Pokoke iki udep
Sementing nadare lek trima wis kelakon kok Nduk. Iya. Iki lek Pursiah ya seneng kok. Wis awet mawon-mawon wong dodol. Kan saiki alhamdulillah cuacanane ya terang kok Nduk. Iya. Terus kan Nduk. Selat entek suaraku. Sinom wis diaturake marang Mas Agung ing bengi iki dhewe mayang nang kene iki karo Laras Tronggo Jati. Iya Yung. Iki mau entuk rejeki mula aku ki berbagi takkan rugi. Apa ya ngono? Iki ning rokok ya tak dum-dum kok Nduk. Iki jatahe Mas Kapuk ya ben iso mibur ya Bu. Apa iki Mas Limbo iki tak terangke nang kene iki ndak darani aku korupsi karo lek trima gitu. Iki Mas Agung, iki Mas Galih, tukang drame jare ra udut. Oh udut. Ya. Tukang sone wong pira? Lambemu, kowe rasa korupsi. Jancet, iki pas ora siji ya lekmo aku ya. Los. Dalange, iya. Iki kanca-kanca iki sing arep metu apa? Kabare mono kabare apa sing metu kurang 13. Kurang 3. Iya, kurang 3. Mbok rasa apik-apik alis menceng ya ora apa-apa, lek Rumini ya ora protes. Iya to Lek? Iya. Mbak Yu Muria wis masuk besengat wis arek metu tontonane iki ya ini kan senengane tuman benjono iki jam 10 mesti gelekat. Berketek. Aku ya sedih aku ngene iki. Nggon gambleh ngono iki to bahane iki cok apa ngono iki. Tobiat Nduk, tanggapan pisan setahun pisan narajan diwelasi karo lek trima ora mangkat. Yalah, diandane yo kelelet ya Nduk. Iya, wis tuman. Apa kudu do dibayar siji-siji Nduk? Ya 200 ngono lek mangkat gasik. Iya. Mula so nek nanggap bayaran 200 wong ji ben do mangkat gasik. Iya. Iki jan melas Mbak Cindy nyanyi ya. Ya, timbangane cangkemku lodrok nek ngene iki. Ya, nyanyi tanjakno.